Romiyarso kasumunggo sesarengan mirengaken instrumen Jawi Citer ingkang ngemu rasa estetis lan kerukunan mengeti marang kabesaran Sang Pencipta sinambi mirsani pemandangan persawahan taneman lan pantun ingkang tuwuh ngrembaka mratelakaken piwulang luhur filosofi ingkang ngetingalaken harmoni antawisipun kesenian lan alam semesta ingkang minangka wujud saking kebesaran Gusti Allah katentreman lan keseimbangan ing urip manungsa ing ngalam donya saking kawruh punika kawruh budaya lan alam saged dipun raosaken minangka sesawangan spiritual lan batin ingkang ngeling-elingaken kita ngengingi pentingipun raos syukur kebersamaan lan harmoni ingkang sami dipun wujudaken ing gesang matur nuwun Gusti Allah ingkang maha welas lan maha asih maha agung dumateng para manungsa ing alam donya ingkang sampun paring pepadang lumebering sih kanugrahan dumateng manungsa ing ngalam donya punika amin ya robbal alamin. Matur nuwun ingkang sampun nyawiji wonten ing channel punika channel Kali Aspe channelipun tiyang Ngayogyakarta ingkang misuwur saindenging Nusantara kasumangga kaparenga paring tandha tresna kanthi nunul subscribe wonten ing channel punika. Mugi-mugi panjenengan tansah pikantuk piwales ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala dipun tebihaken saking rubida punapa kemawon kosok wangsulipun dipun caketaken dening kesehatan karaharjan kabegjan rezeki ingkang melimpah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mekaten ingkang saged kalataraken wonten ing kalodhangan punika. Mugi dadosna seserapan lan panglipur sawetawis. Salam sehat, salam santun, salam Indonesia seutuhnya. Salam channel Kali Aspe, channelipun tiyang Ngayogyakarta
ingkang misuwur saindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.